Halo sayang. Halo juga sayang. Aku arep ngomong ambek awakmu. Lah arep ngomong apa? Kita penting men. Tapi aku izin. Lah nyapa izin? Lah wong kowe udah ning arepku ora izin, mosok ngomongnya yo izin. Ngomong gak ya? Ojo gawe penasaran to. Apa to? Aku gak penak ngomongnya. Sing santai ngono lho, kaya ngomong karo sapa. Maafnya aku yang gak ada waktu nggo selalu ngobrol dan eneng go awakmu. Ora apa-apa, aku iso ngerti kok. Tapi nek iki aku harus ngomong. Jane apa to sing arep mbok omongne iki? Ngomong gak ya? Alah mbuh sak karepmu, ngomong yo karepmu ora yo karepmu. Karek ngomongnya bulet ya. Sampeyan kok ganteng sih? Ojo ganteng awakmu apa yo gelem. Aku ngerti, padune awakmu ngrayu to, ben aku ora nesu. Nyeratani wong wedok iki gampang, Mas. Gampang piye? Ana wong wedok nesu-nesu, muring-muring, ngamuk-ngamuk kayak singa. Lah terus diapakne? Jaen metu. Lah kok manja men Engko rak langsung mari. Wis to, jejal lho. dituruti pisan dina-dina ya nesu kuwi. Lah wong wedok kuwi lho gudange nesu. Sithik-sithik nesu, sithik-sithik nesu. Ora diapa-apakne kuwi lho ya nesu. Ya nek danane kandel, lah nek wong tipis kaya aku ini iki, sidone ya adol sempak kuwi. Lah iki nyapa? Mbok ndang turu-turu ana ngelon-ngelon guling ngono ngopo. Bosen aku ngeloni gulung terus. Lah sirmu arep ngeloni apa? Nek umpama aku ngeloni awakmu ngono piye? Ya panggah oke lho kene. Mata nih bapak ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Segala adres. Adres. Oh, alamat. Jadi ibu tinggal lurus belok kiri. La. Speaking Arabic? Hah? Arab. Na'am. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ya salam. Mak, sesuk-isuk aku nyileh kutange sampean yo. Kok ngawur to? Lambo wong dikongkon Pak Guru kok, Mak. Sesuk gawan ono sing anyar, Mak. Ben ora ngisini-ngisini. Lake tas tuku wingi kae lho. Pak Guru ki yo aneh. Mosok koncoku sekelas kabeh kon nggawa wadah susu, Mak. Kira-kira lu praktek apa to, Le? Kuwi sing dimaksud kon nggawa kaleng bekas susu, Le. Iduk kutang. Oh alah. Loh, kutang kan yo wadah susu to, Mak. Hus. Wiki wis tuwek tapi kakean polah. Masalah pas isik enom, aku polahku ndak penak ngono lho. Apa ya ngono? Lah saiki Aku wis tuwek kok kan polah karena masalah enak polahku sing saiki. iyo asik no. Nyoni kok rumangsaku. Saiki rada nyeni, Pak. Polahku sing saiki. Lah nganggo gaya apa ora wilah polah? Lah saiki polahku masalah sing tul-tul polahku. Ora iso mbayangne.
Ndak karo-karuan polahku pokoknya. Kapan aku iso ndelok kowe pola?